mesti mati siji dadi loro mati siji dadi loro disigar dadi loro dadi siji ngono lho bingung Mandra aku terus bingung lho besok kowe ndeno sampe tenan mboten kali iki kengke sing celana niku ukurane 4 kaki mo sate sing enak dhewe ming dongkelan Petro prek Petro wong aku ki ora turu aku ki ora merem kok tetep nekat Petro wonten dawuh Ndara Ndara Janaka iya Petro nun kuwi nggawa obat kersanipun sing pripun mosok lali karo aku Petro Dimas Negula kula wonten maring dawuh menapa Ndara sine men ben dituruti wae engko ndak bingung nek ora dituruti misek alon-alon lho Bagong nek tangi kula sanget deg-degi nek arep ditempleke kok alon-alon ora lha niku nek nempleke ora tau alon-alon langsung atempleke ngono mbok bener mbok ora langsung tak templeke ming nganggo anu apa jenenge iki pembedaan batin Ndara Janaka wis ketingal medal saking pesanggrahan Mala sapa wong tuwa ki nek omong klerak-kleru mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati niku katandha nek sampeyan pun pinilih dados senopati Den ning satriya kapatah dados senopati niku mesti atine bungah jer menika sing digayuh ning kok kaya mboten Ndara sagedhagan menika katingal rengu pasuryanipun wis dadi senopati kok suntrut guayanipun menika wonten menapa ngabdi Semar nyadung dawuh Den kowe mau krungu ora tru apa surat mawurahan manengker gumuruh Wadyabala Kurawa wis ngetoni senopati oh iya weh domongi kok apa iya kandhane kok ngeyel tarungoke sing madheg senopati Begawan Durna mula Ndara terus kekalung sekarinunce mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati samapta ing gati sawika ing diri mungsuh gurune dhewe oh piye iki pancen ya perang suci tenan ha iya Gong kok meneng wae iki nganggo gara-gara wae ora wah jan diwasaku nyiapke catetan lali janjine iki bengi ora entuk nganggo lali janjine empan nggawa papan nek lakone kowe dadi rol ngono kae Bagong gugat ngono kae gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki crita waduh ha iya iki mangsane perang Bratayuda Yuda ora wuda tak parani nek wuda ngawur kowe nekat seneng Bratayuda mestina ngetoni senopati Begawan Durna wah lah gleleng ha iya kaya kono iki ketoke kaya ngono ampuh-ampuh ha to sing wis ra ono sapa wae sapa sing ra ono ayo ka Sang Begawan Bisma wis seda senopati Ngastina pirang-pirang sing wis do Kurawa iki semengkari pira sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka Ndara Werkudara mongko nek karo Ndara Werkudara temandang karya wah kaya dewaning Antaka maksude dewaning pepati Ndara Werkudara nggawa gada Rujapala glundhungke ngono prajurit 850 mati kabeh kowe entuk kurang ora 850
cacahe ngono lho. Ning kok Ndara malah Sungkawa. Lah enten pripun enten apa kok Sungkawa sing dipenggalih napa wi dionceki bareng-bareng kali Semar. Senopati pun didhep Wadyabala pirang-pirang kok sampean malah Sungkawa niku. Monggo Senopati niku wajibane perang. Lah kok malah susah niku lek arep perang pripun? Nek ngepake Jaya Kawijayan, Aji Japa Mantra, marai tumpang soh nggih sampean ngatek aji nek sampean nandang susah. Ora kena susah. Ora kena Sungkawa. Kudu seneng atine. Ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten. Gus Ndara. Jumparing dawuh napa, Den? Lah kok malah tingkem netrane bareng kula cedhaki. Napa kula pun mboten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedhobyok sing tanpa gending. Sing gosok nggo gusah manuk ting krompiang omongan kula mboten manggagas sithik-sithik. Ngoten apa pripun? Nek pancen wis ora digagas mboten napa-napa, ning rasah susah teng ngarepe Panakawan, ora usah mel-melu karo Semar. Kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok. Kula niku nek weruh bendara susah niku mangkel. Kaya-kaya lek kula ngomong niku mboten enten gunane. Pun mang tutuke le susah. Mang tutuke le Sungkawa. Pirang dina le ajeng Sungkawa. Men perjurit do mati kabeh. Ndara Janaka ora rampung gone Sungkawa. Monggo. Kula wegah ngurusi wong sedih. Ngurusi awak kula dhewe bingung. Ndara. Ada apa? Kok Sungkawa niku enten apa? Panjenengan menika mustikaning Kurusetra, kembanging Kurusetra. Anggere Ndara Janaka maju ning pabaratan perjurit pirang-pirang biak saknalika do wedi kabeh. Jemparing tumpangke Gendhewa uncalke teng akasa clurut. Kurusetra udan jemparing. Wong 1000 mati kabeh. Akasane iki kok terus ming pripun niku? Wah, ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang dimadhek Senopati do surak-surak kabeh. Ore Raden Janaka, Raden Janaka. Aku barang tekan iki teng ngarepe Semar Konjur. Enten apa? Gus. Dus. Ora panah ndasmu ireng. Gus kok dus ora. Urupe ku alik, urupe ku alik. Terserah. Ora arep piye-piye. Dilekke wis ora iso. Nek ora aku ora rampung kok. Heeh, kowe pinter ya, Truk. Ah iya. Kuwi ngapa ya kowe kok dadak nyempit kembang bareng arep modar wis tak antil modar. Syarat iki. Mbok menawa wong arep kepanah cengelmu kuwi ora. Meneng wae. Kadanging pun Kakang Yayi Arjuna kena ngopo si Adi kok nganti susah. Pun Kakang kuwi nalindring Ndarawati banget nggone tresna lawan si Adi. Pun Kakang Yayi Janaka. Wis mako banci ya, Tru. Banci dengkulmu ora. Anu sapa sih? Sama bojone Ndara Janaka sapa? Parmi. Sembadra. Heeh, Sembadra. Bapakne kula eneng apa bapakne kula kok kendel wae. Apa ya Wara Sembadra kuwi salah? Apa aku kleru bapakne kula? Ora masuk to. Sikandri, Sri Kandri. Sikandri wis setrep ya. Ah iya. Sri Kandi. Heeh, Sri Kandi. Tobat. Penyanyi kok menapa lho Kang Mas? Pangeran panjenengan niku kok menapa? Ing ngatasi maju wonten pabaratan kok panjenengan niku mboten gadahi jiwa saking kados mangkaten menika. Mengko ngambil lingsem dipun presani dening piyai kathah. Kula aturi paring dawuh, pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Sapa ya, Gong? Ndara Werkudara.
kaya bojoku nek nguyuh. Lah tempiling ora. Maune kok neterke nguyuh malah digusah. Lho kowe gusah piye? Tak rungokke saka njaba. Wah aku kok ngalih iki. Jan suarane ngono kuwi kok. Kuwi ora. Wah. Kaya bis. Wah. Jelampor. Jlamprong. Wah, adikku bocah bagus. Aja sedih. Yen kowe sedih aku melu sedih. Jarwo. Wah. Jarwo. Kurang gede. Wah. Rada antep sithik. Wah. Gede sithik itu lho. Hah? Gede sithik wis ra iso. Dutel-utel. Muni piye? Aku akon gede sithik. Ora iso. Dutel-utel. Iso engko. Padake kowe cul-cul cengelmu ora. Dutel-utel ya ora piye-piye. Awe ora tanggap ping sama mbok jajal dombeni pli kita. Wah. Bil iki orang ya kuwalek kok. Bagonge anu ndara sapa ndara Gatot Kaca. Oh ketok itu. Oh Abimanyu sugeng meneh. Oh iya. Kromo ono maling. Ora ngrego-ngrego lho, Gong. Kanjeng Rama klengeng putra ing Tanjungan Nom Abimanyu. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan. Kula kapeping rana Madyalaga Kanjeng Rama kula aturi nyusul dhateng ingkang abdipun Abimanyu. Ingkang putra rinanjap dening para sata Kurawa Kanjeng Rama. Petro nun tunggu sembrono mudir aku nek kelingan Abimanyu rasaku isih kaya dicocok brodrolungit kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae. Lah kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu mak tratap pikirku. Sing ngakon iki sapa? Gong, wo setan iki. Gong. Wo malah nang angkringan iki wae. Lagi pesen es teh. Iki lho masalah apa? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki watil mudhar iki lho sing ngakon suarane Ndara Abimanyu mau sapa? Aku manut. Iki nesu tenan Gong, aku wae iso ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab. Mundur. Piye Mas? Kakangmu Petro kowe ora pecahi ndase. Oh ya mengarep dipecah. Nah pecah ndase mudhar ya nyuk. Mengarep dipecah ora. Engko didum ae dipecah. Kaya celengan. Sirah didum. Ngeten, Petro mboten lepat. Petro ora salah mergane. Sampean ya susah. Sampean nek susah terus kabeh ya melu susah. Bapak nika mang delok. Mang menoleh. Bapakmu turu. Mer. Hei. Wah, antil sirahmu. Gugah wong tuwa kok nyuwara sro banget ning kuping. Melek. Iki. Lagi entas e. Mau ya merem e. Ndara Janaka nesu. Sebabe Petro membo Ndara sapa? Abimanyu. Nyuwara Ndara Abimanyu Ndara Janaka kaget. Terus Petro ditutuki sirahe.
Sing ngakon nyuwara Ndarama Abimanyu wis ora ana. Iki nek krungu tembung Abimanyu kowe nangis kok dadak nyuwara padha Ndarama Abimanyu. Kapok. Kowe meneng wae apa? Aku urusanmu. Iki anak sapa ya? Ambo. Oh, iya udah anak Semar terus. Iya. Nene tekan sesuk-esuk bae udah anak Semar. Ya. Semar ngopo-ngopo rasa ditulungi. Ha iya. Mun kon jukuke wedang rasa jukuke wedang. Ya. Wis aku ora dianggep anak kok. Petro, dalem sesuk meneh ora kurang ajar. Kowe isih kelingan. Abimanyu ora wujud wong. Abimanyu dirancap dening Kurawa. Nanti wujude kaya landak. Nggih. Kula yo kelingan. Kula niku sae nek kelingan yo isih nangis. Kuwi yo weruh dhewe. Kula sing gotong kuandane. Lha iki nek ajar Abimanyu rasane isih keloro-loro. Wis Petro. Ijo meneng ora iki? Mantel kabeh. Oh, wis ora ana sing motok babar blas. Ono yo nangis. Kene yo nangis. Semar yo nangis. Sapa sing ora nangis? Mbok mikir. Oh, wis senengane ora. Iki mangsa peperangan. Ora sak penake dhewe. Sampun cekap semanten Ndara, ampun diterus-teruske. Iya. Semar. Non Semar. Mar, Nggo nek kendang aku pecah piye? Diwakiske. Setan ora. Wonten dawuh aku wis pinatah dadi senopati. Dina samengko mangrurah satru murka Semar. Nggih. Sengipun. Ning senopati ngestina dudu wong bahen-bahen. Main bahen. Ora li kejaba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampean. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengke nek disetrap pripun. Mergo guru niku main ngelmu dateng panjenengan. Sebab niku nek mboten menggok ngiwa. Mengke saya adoh. Terus? Ora nyambung ya. Mandel ora. Kaya wong top-topo kae. Ayo mengkari sithik matane, Gong. Culeken. Wus. Kang sangka kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Yen tono laku ning prajurit aja wedi kangelan, mengko kowe tak paringi priksa. Ketapno prajurit ing ngombyong laku ning senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Sendika ndederek. Mel. Kula wonten dawuh. Ngerti ya. Lamun wektu dina iki aku ingin kudu madeg senopati. Nanging dawuhing Koko Prabu Kresna. Dawuhipun Kang Raka pripun? Kanggo syarat kamenanganing Pandhawa. Untumu sing siji kuwi kon njabutke. Iki lho. Iya.
terus monggo ditaleni kenur dinggo kalung kuwi Semar sing dawuh Koko Prabu sinten Koko Betok syarat liyane napa mboten wonten ora ana kudu kuwi Kakang Semar Mudyar Petro prek Petro wong aku ki ora turu aku ki ora merem kok tetep nekat Petro wonten dawuh Ndara Ndara Janaka iya Petro nun kuwi nggawa obat kersanipun sing pripun mosok lali karo aku Petro Dimas Negula kula wonten maring dawuh menapa Ndara sene men ben dituruti wae engko ndak bingung nek dituruti Petro kuwi isih nggawa sing sak bungkus isi loro ngesake menika iya samenika mindhak ya wis rasah wae Petro wis tak untire wae romansa Bagong yo aneh-aneh wae yo reng yo nyambut gawe wiwit titi mangsane yo tutke Ndara terus yo Petro nun wah salya Senopati Ngastina salya wong tuaku Ratu Mandalaka nggih kula nggih weruh nitih kreta wah ngetoke Jaya Kawijayan wujude napa buta sampeyan karo buta ora perkara kalah ning aneh lho aneh sebabe buta siji tak cekel tak suduk nganggo kuku Pancanaka mati mesti terus ngasut urip meneh karep kula niku lho sir kula niku ora serius terus kula metu niku dienggo mecah suasana niku serius terus niku ya kesel nonton brewet buta suduk nganggo kuku Pancanaka terus buta mati terus wah ora kanthi kanyono-nyono saben getih tetes ning bumi dadi buta meneh yen tetese akeh mesti dadi buta pirang-pirang Sawangen Tegal Kurukasetra kebak buta bojone do nang ndi buta kabeh wah kowe ngapa ya Gong sembrono ora seneng aku gojek entuk apa to gayane engko mesti yo ngisro kok gayane anggere entuk nggon kok mesti kakangne diajar ora Petro kudu piye kula tak matur sinuwun Ndarawati matur sinuwun Ndarawati Petro ana apa remanti ngatur Diagung Mangasama kula nampi pindhahipun Ndarawerkudara ing saking Majawa Pabaratan mboten kanthi kangono Ndarawerkudara pinanggihan wujuding buta pendak buta ditusuk nganggo jarum buta mesti mati siji dadi loro mati dadi siji mati dadi loro disigar dadi loro dadi siji nek loro bingung Ndarawerkudara bingung lho Petro ayo ndeno sampe to mboten kene kene sing celana niku ukurane 4 kaki mo sate sing enak dhewe niku ming dongkelan
Margi kula terus mlayu Mandura Kresna niku pamrih kula mboten napa-napa. Ning supaya kabeh menika enggal ingkang tumata sing santrinipun. Margi kula saniki niku tiket pesawat larange macam-macam. Asli niku kula mboten golek. Niku tenan. Awang sing wingi niku kula uyah, niku kula uyah bol banci. Lah iso tekan banten. Wong ayu lho. Wah, cilaka nang iso kebacan wong ame sate. Go ember barang lho sate. Ampun menawa jero nang kamar mandi rekoso to. Lah entuk ora kecang entuk ming ngemping kali teh segelas ae lumayan. Bolot sing Amerika niku bolot. Mboten ngene. Aku wis krasa. Anggere petuk matane le matur kriyip-kriyip ki mesti karo ngantuk. Tur omong mesti karo turu. Mboten. Kula mboten turu. Ning pancen kabeh niku pancen kudu disurasa. Ngene adane. Nek ora mboten turu lajeng menawa mesti kowe. Setan tenan. Misek ya? Alon-alon lho Bagong nek tangi. Kula sanget deg-degi. Nek arep ditempleke kok alon-alon ora. Lha niku nek nempleke ora tau alon-alon. Langsung atempleke ngono mbok bener mbok ora langsung tak templeke. Ming nganggo anu apa jenenge iki pembedaan batin. Kene iki mesti. Ngopo sing ngesan? Mboten napa-napa. Dian. Lho sampean kok mriki? Lho, tekan nggon aku ya ambune. Pun ilang kok? Iya. Isih kok. Wah, irungku buntet kok ya. Nyon ngapura. Bagong iki digugah iki, tak gugahe. Ngayalake ora. Wah. Melek matane nyambut gawe kantane do tlutur kok merem dumeh gendere ra melu tlutur kok njur karo merem mikir bayar tukang kowe ha melek kaya kadal enten Prabu Salya ngetokke pusaka lho pusakane apa saelingku ki Rama Prabu Salya ki ora duwe pusaka apa-apa. Wonten buta metu siji jedul kepethuk Ndara Werkudara. Ali Ndara Werkudara diajar. Candhawake tusuk kuku Pancanaka bles buta mati. Lah kok dadak waduh laku nek butane mati. Mangke riyen durung rampung critane. Saben getes tetes wonten Grantala Des. Melek terus. Sik tak raup sih. Aku abot tenan iki, nglakoni abot tenan iki. Wah. Piye mau saben buta di suduk nganggo Pancanaka piye? Ditusuk. Suduk karo tusuk padha wae. Bles. Wah. Mak bles enggak. Lagi separuh Wali Ndara Werkudara dinot kesisan. Aben nekat kok. Weh. Kula ya tok abane saka. Kabeh sisan Ndara. Yo. Butane terus mak pecicil. Mati. Gletak saben getes tetes tiba tembatono niku jedul buta. Tegal Kurkasetra kebak buta sakniki Ndara. Lah dalah. Au sengit au nagah nek dikongkon matur Ndara Kresna. Lho ngopo? Kene iki le matur tenanan lho. Sampun getes tetes dadi buta. Ngono ming. Lah dalah. Dilanang. Mbok ngendika ayo engko sithik alon-alon butane selauke kudu piye Petro dalem kowe bengoko aduh
bojone wis ra iso mengo tenan saiki. Oh tak sepatani serak sak. Oh ora. Wah, senengane ora. Pripun? Bengok Werkudara kabeh Wadyabala ngamarta gamane kok nyelehke. Gamane kok nyelehke. Aja ana sing nggawa gaman. Yen gaman diselehke buta kae ora bakal mangan sapa-sapa, ora bakal mula sara sapa-sapa. Ngono kuwi karo Bagong kuwi. Oh nggih. Hei, Den. Ndara Werkudara. Kukune dikethoki. Nah, rene wae disenokno wae. Pusaka kok nyelehke. Gusti, aku tak takon karo kowe, pusakane Ndara Werkudara ki apa? Kuku Pancanaka. Ha nek ora dikethoki. Nek isih nyungat ngono. Oh, butane isih bahaya. Buta ki nek weruh nyungat ngono ki terus rawuh buta. Oh, aku ora ngerti kok, Gak. Aku tenan pusakaku anggere aku pusakaku isih nyungat. Buta ngomah ki gegeri kae. Wah, ora karo-karone gandhik sandangan. Suka kathok dawa kang gondrok. Lah, ora butane. Nggon aku kok ora ya, Truk. Asa jae wis ora seneng karo kowe. Nganti tak tawak-tawake tangga teparo. Gapure ora. Diselehke gamane. Mboten sah ditanduki Candrapirawa, mboten sah ditanduki. Nek nggih ditanduki nek isih ngelih. Kaya wong apa wae. Mboten sah ditanduki, aja ditanduki men do bingung.